atau sisi ten pak? Nyeri tangkret, anu nek baju ten Gunung Banca, liwate sudi nggih. Anu baju ten Gunung Banca ya mas. Oke, okay. Nek Gunung Banca mriko lho mas. Nggih. Okay. Mriko perapatan iku lurus sono, mau niku sisi sono lurus. Lurus? Ya. Mriko. Sampai dia main di Pulauan Tebih, Kelampok. Gula ikut lo baca kok. Gila. Ini ku anu toh. Lo buatan di Ten Gunung Banca rumin toh. Gila. Mangan-mangan gila bisa. Gula ikut lo baca kok. Mangan. Duh. Niki mboten napa-napa. Nggih. Nyuwun sewu lho nggih, kula anu niki. Mangan. Eh, mas darah niki. Halah. Mboten sekeco niki. Kula mesti Gunung Banca niki wau. Kecak niki. Kecak niki. Niki kuwe enak iki, Pak. Gawe penak, Mas. Nggih. Apa? Ayo mbok wong mang tekok Gunung Banca ora to. Ini yo ben. Ana. Kok lalu tengok Gunung Banca tapi si tingkatnya segoy ya bet no ya oke bisa ya anu lo niku niku selamatan niki alah badan gitu kecap lo dan asli lagi gak ada badan non sewu lo nggih Mas lagi gak enak badan lho. Lagi mumet lho. Kok makme sithik. Sanjange dokter mboten entuk kabeh. Monggo lho anu. Santai mawon, anggap mawon griyane piyambak. Iya, Pak. Oke, gimana iki wong kondi coba. Malam-malam coba duduk. Teh buat nenten toh. Niki teh kados ngoten niku. Cukup teh. Kula ngangge es. Menak. Menak kowe, Mas. Enggak beruntung. Eh. Mboten nggih banyune mawon, mboten napa-napa kok. Lebane sak ae. Kula patran tenang, ngene main. Alhamdulillah. Nyuwun sewu lho nggih. Wah, iki kok ketoke wes. Iki dimentuk rejeki iki. Pas luwe gitu ya. Jelalah enek gurami. Enek panganan komplit wis ben tantekne. Lah atekne. Bayari wong-wong kuwi ya. Tantekne, tak enakne iki penting. Bubung panganan enak kok jarang-jarang iki. Mas, kita nih loh, terus kata loh mas. Iya, bukan apa-apa nih mas. Wah, iki kok kita wes, iki dimentuk rezeki iki. Pas luwe, gitu ya. Jelalah enek gurami. Enek
panganan komplit wis ben tantekne. Lah atekne. Bayari wong-wong kuwi ya. Tantekne, tak enakne iki. Ayo tinggal ayo. Ayo. Enak kanan ya. Kok menyebabnya ditinggal itu dia ini? Oke. Okay. Eh, bela. Kalian harus dibayar ini. Oh. Enak mana gitu. Ampun, Mas. Ayo ditotal, wes. Mang opo ae Mas dimangan, Mas? Gurami. Guramine sawi. Ya. Sawi. Heeh, sawi biji. Terus panggange 2. Total buahnya kabes 1.500.000. Minumannya barang, supaya total loh pak kabes 1.500.000. Ada pengebunan. Ini terusan. Meninggal. Kartu. Ambilnya ke kartu. Halo. Oke ya. Ayo, enggak apa? KTP. Sepunten nih ya, Mas. Mboten saged. Harus duit cash. Iya. Kartu itu sikit. Ini cepat, perlu dibayar. Dibereng. Ini. Bayar murah iki ya yo. Piro, Mbak? 1.500.000. Sita dibayar murah nek ora tak lapor polisi lho. Ayo, Ndang. Polisi? Yo, polisi saiki. Lho, Ndang cepet. Piye to iki? Kok ora ngene iki?